Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pepanggihan wonten ing renungan padintenan Sabdo Winedhar Rebo tanggal 3 Juli tahun 2022 lumebet ing Minggu Limrah kaping 8. Menggah sabdanipun Gusti wekdal menika kapendhet saking setunggal babad sedasa ayat setunggal ngantos dumugi sekawan welas, Jabur Mazmur 18 ayat setunggal ngantos dumugi 6, kalajengaken ayat sekawan dasa 3 dumugi 50. Ugi saking Markus 9 ayat sekawan welas dumugi 29. Menggah jejering pangandikanipun Gusti wanci menika inggih menika mundung demit srana pandonga. Ayat natsipun kapendhet saking Markus 9 ayat 29 ingkang mekaten pangandikanipun. Gusti Yesus ngandika, demit bangsane iki ora kena ditundung kajaba mung srana pandonga. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, ing jaman kuno demit menika wujudipun roh-roh ingkang ngrasuki manungsa, damel sakit lan damel kahanan ingkang rusak utawi nyilakani dateng manungsa ingkang kepanjingan demit. Wonten upacara ingkang katindakaken kangge nundung demit supados kesah lan boten wangsul malih. Ing waosan kitab suci dinten menika, demite ora bisa ditundung lan pangandikane Gusti Yesus, demite bangsane iki ora kena katundung kajaba mung srana pandonga. Demit bangsane kaya apa sing ora kena katundung iku? Lan pandonga kaya apa sing dikersakake Gusti Yesus? Ing jaman sakmenika wonten golonganing Kristen ingkang remen nundungi demit. Nalika kula nyambut damel anyaran antawis taun 1980-an wonten kanca ingkang saderengipun kegiatan karohanian, kegiatan Kristen, ndedonga nyuwun berkahipun Gusti supados sedaya acaranipun saged lumampah kanthi lancar. Ing pandonga menika kanca kula ugi nundungi demit supados listrik boten mati. Suarane sound system cetha lan pengkhotbah jinebatan dening Gusti. Apa iya menawa listrik mati itu mergo demit? Apa iya ana roh-roh sing gawe ngantuk lan ngalamun? Apa demit bisa gawe setelan sound system bengong lan nglarani kupinge wong sing ngrungokake? Yen kabeh iku dituding menangka polahe demit, apa anggone nundung mung srana pandonga? Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, ndedonga menika ngaturi kuasane Gusti makarya, ngereh lan meranata tata urip ing donya. Ndedonga menika tegese sumadyo nderek ing pakaryane Gusti anggone mulihake jagat, mujudake urip ingkang adil, bener lan tentrem rahayu kangge sakabehing tumitah.
Demit sak menika saged maujud ing maneka warni. Wonten ing tumindak korupsi, politik arto, politik identitas. Namung ngujo kepentinganipun piyambak ingkang dadosaken saged ngrisak alam temah boten saged lestari. Ngadepi Demit ingkang ngasta kalenggahan boten namung cekap ndedonga srana ngapurancang. Merem lan matur. Nanging kedah srana nderek ing pakaryanipun Gusti supados namung kersanipun Gusti ingkang kalampahan. Gusti berkahi. Amin.